umyong swaraning wadya kang lumampah kumpul sajuru-juru hatoto tancarup nyemang pending ungkung risang songo-songo kang minongko cucu ing prawadya bala ing togok kula wonten timbalan ing adawuh sinuwun bilung wonten dawuh lagi iki petuk bose ayo sami wilujeng den wiludes to lho. Roh nyawan jaba. Ha iya. Ora ora ketindian kereta aku iki. Wong edan iki. Ngantar arep sowan gone bos iki lali aku dalane. Mergo wis kekerepen dadi. Kancamu narso kae isih urip? Isih urip. Isih komplit, isih wutuh. Syukur nek isih ora tau silaturahmi. Wong kono sambene akeh. Beda arawake dhewe. Eh bose pirang-pirang. Ya ora apa-apa ya. Dijagake ya mung ning omahe teh arep ngopo. Togok wonten dawuh. Iki wis ngancik laladan Ngastina. Inggih sinuwun. Menika nembe nyelaki tapel matos negari Ngastina. Niki nembe perbatasan bose. Ngono nggih. Apa angel bilung? Apa angel mlebu telatang Ngastina? Waton mlebetipun menika memrih sae nggih mboten angel. Neng nek mlebu niki mung arep gawe rusuh. Angge kedang atos-atos, Bos. Kowe ngerti dhewe. Mulane jeneng ingsun prapting negara Ngastina. Kang wigati bakal malesake sedane wong atu aku. Sawargi Rama Prabu Gardapati. Manut katerangan kang tak tampa sing nyedani jenenge Janaka lho. Nyun ngapunten nggih, Bos. Yen wong urip mung diseni wales winales niku njur sok kapan rampunge. Mbok nggih empun. Dipun punggel semanten kemawon. Sakniki nggo sami padha saene mawon. Bapakmu niku oleh mati merga ampun ditemoho mbelani Prabu Duryudana. Inggih sinuwun. Leres ature weduse Bilung niki. Kalih melih menawi saestu pados dados peperangan mengsah Pandhawa napa sampeyan mimpang. Togok wonten dawuh. Kowe aja ngilani dadaku kok. Pandhawa kuwi wis tuwek kabeh. Bebasan mung karinjeng kang ki ana luwangan, ngerti? Dah sajake le ngenteng ki Pandhawa ki. Nggih bener Pandhawa pun tuwek. Nek sing jenenge ngelmu niku saya tuwa manah saya ampuh. Nggih to, raga iso sudane nek ngelmu niku wah saya ndadi. Sampeyan aja nyumbari sinten? Werkudara. Ambakno pun tuwa wae nek mung jangkah sampeyan men wis. Rasa dadak liya dina. Mila nggih Den, monggo mumpung dereng kelajeng panjenengan niku sedo nggih ta. Engko gek kondur mawon. Wis ta. Mboten sandadak diseni wales winales. Engko gek kondur mawon. Ngupakara negarane murih becik nggih ta. Mbuh ora idep. Nanging aku durung lila. Aku gelem bali yen wis nyangking sirahe Janaka. Oh nggih. Nek
pancen ngeten nggih pun monggo. Pun gak sak niki mawon mati sewayah-wayah isih sore. Wong edan iku malah ndongake sing elek. Nyatane deman ya ora iso. Kirapna Prawadya bajingah. Nyedhaki negara Ngastina. Rampit ngestaken Dewi Senun. Thank you.
pengarane ngajurit kang makuru kang so tetek kaya butula war panjriting turang gesti ora kata ingkang swaja layu sabi waduh patupat durung nganti aku ngancik pendopo ngestino ana wong cendhek cilik ngagelah ana tengah dalan aku soe bali takon kowe sapa ya kekesete Gustiku Prabu Gardaswara pangkatku temenggung aranku temenggung Prawira Sandi Prawira Sandi ya bali takon soe Raden Sanga-sanga Sanga-sanga ya semingkira semingkir patak gaya liwat aku bakal golek sing jeneng Janaka ora sah golek sing ora ana sanga-sanga sing saguh ngelanggati op sing dadi kekarepan weh kowe sing dadi pemalang ku wajib tak singkirke gandeng tak iman ora kena bakal tak singkirke karena kekuatanku ayo maju rene maju rene njaluk pecat nyawa wah tebuat dia kamu melesat ikam cetakon dosa warat
mati. Iya, hei. Mundur gulungin genderamu bongkok no kaman ojo ngaling-ngalingi iki temenggung soco permono hayo nono dih mungsuh tuh majorin ngebiu barel karing atiku
meneng bae. Pentelang-pentelang mripate. Tepungno. Tumenggung suca permana. Aja kowe maju jen. Ngebyuk bareng karo ngarep. Ayo. Ayo. Anggep ya apa? Kowe durung tau krungu. Kondang itu menggung suca permana. Tau tate bedaku aduh yo. Wah, cengkiling menungso ing parep. Ya. As. Ah. Parep. Ah. Hat. Wah. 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 Mato yang mati. Dudu karepe dhewe. Ngendel-ndelke wadya Ngestina. Aja wadya bala sing cilik-cilik. Iki para Gambira Yaksa Ayana. Ah! Buta melayu-melayu. Inggih, sinuwun. Eneng apa iki? Prajurit saking Ngestina sampun mimpang. Namung sareng menika wonten denawa ingkang majeng. Wah, pranyata saged mbibaraken barisan saking Ngestina. Buta. Inggih, mundur. Mundur dapure buta niki kaya ngopo, Pak? Bola Dewa. Hei, buta nyidam terbelum maju lagi Bola Dewa parasan. Wah, hei. Ayo, nih musuhmu, hei. Hei, bangsa tarik buta nyidam terbelum. Hei, sampai ini, buta nge. Buta nganu yang nge. Ini siapa tadi, dek? Buta rata tanan, hei. Buta nyidam terbelo! Nyidam sari. Hei! Cangkem ini! Cangkem ini apa ini mau? Hei! Ini siapa tadi? Uang tua ini galak yang ini. Kowe buta! Buta jelek urip weh! Ngaku asa weh! Sama! Kalo Gambira Yaksa, Gambira Yaksa! Iya. Gambira Yaksa. Kowe siapa Pak De? Urung ngerti? Urung ngerti ya. Aku ngerti ya. Urung malih. Urung.
Kowe sapa piye? Takon karo aku. Heeh. Lek nomri patu katena gobokmu. Napa matur Prabu Baladewa Halayudha Karsana Kakrasana Kusuma Wani kita wati jaga keret. Alayong. Wah. Aduh. Umre eneh iki. Walah. Jane wis tak tambake lho jane. Ayo. Kowe arep ngopo? Arep ngopo? Aja mung kowe sing maju. Aku nggoleki Janaka. Piye? Goleki sapa? Janaka. Arep ngopo? Yen ketemu Janaka arep ngopo? Ora apa-apa. Arep mateni sapa lho, Mang? Gak. Ora sang goleki sing ora ana. Iki Baladewa Hayonono. Wah, yen pancen kira mbelani Janaka, ngati-ati kalau tak untal Malang we. Piye? Piye? Kotak untal Malang. So, kowe kuwi lho. Kadoan, kadoan. Nguntal dadak ning Malang iki ngopo? Apa kene iki kurang untal-untalan? Wo, seling surup iki. Ini lho, Pak Bo. Untal Malang iki aja dipedhot. Wo, kuwi gandengane. Ora petuke nusul wis dipedhot. Wong prayu sida golek wektu. Aja kowe rembug kowe, ayo. Yen pancen nyoba karo aku, ayo. Macak giat lawet tumplak tuwak dupak bos. Tange, cakra buta. Wah, ayo. Hei. Bunga, besar terbelong, hei. Ngadak, hei. Ayo. Nyoto kowe buta ampuh ngantemu. Ampian kaya wong kelonci. Kaya mencari orang-orang, bolot lagi kering, kurus halus, sayu, komor, sekerti, wuri. Ayo, wah, ini buta. Buta siji mesti menang ini ku. Ngono lho. Buta ampuh kuwi. Pati sinuwun kala Gambira Yaksa. Kuwi buta sing pilih tanding. Kowe njagake menang menang. Ayo totowan pira? Lagi pisan kok kejak totowan. Rung de wudu. Gue nebus sik. Cakem ini omong apa geblak. Tak pinter ke pokoknya. Pit montarku tak pinter ke. Sekolah. Ampuh orang nyekolah ke gini. Mesti menangnya pun tau. Mengguguh kula. Kula niku omong samong nanti. Buta niku nek pun. Alayong. Oh, menang yolong. Aduh yong. Mpun Mas Patih. Aduh kaya ini dicemeng. Alayong. Piye jare ampuh. Kisinan yang ngenges. Piye, wis ketemu karo Janaka kok ninggih dereng iki nggon. Kok raimu nyonyor. Menang apa kalah? Nek kalah lagi, nek menang mboten gletak ten mriki ta. Urung petuk Janaka dereng. Kowe petuk sapa? Namine Baladewa. Baladewa nggih. Wonge alah-alah galake ora umum. Pun nggih nembe rak weruh niki kula ratu galak niki. Ora tok wales kowe iki buta alah. Galak ngeri kok kalih kula.
Ngono. Nggih. Kula takoni kowe sapa? Aku Baladewa, kowe sapa? Buta ngidam terbelah kowe, heh. Ngoten niku. Ayo, kaya kowe buta panjenengan apa ayo majurene. Tanding ana aku. Tok tanding nggih. Sir kula ajeng kula pangan. Kula mangap niku sikile pun enten cangkem mriki. Wah, yes, pun. Prepet. Ora tok males lho. Le males men pripun? Aja tok males omongan, nggih ta. Kula niku ajeng mlayu ora iso. Yen kowe pancen butuh ampuh, aja kowe dadak minduh kawe. Maju meneh ampun, pun mulih mawon kowe. Ora. Wis maju pindhus wis tombok iki. Pripun sinuwun? Menika kepethuk tiyang gawat namipun Baladewa. Mbah Raidep. Yen durung ketemu Janaka ora bakal aku bali. Welaha. Wangune iki sing jeneng Baladewa. Ya. Kepara nyala wis sapa? Prabu Gardasuara. Goleki sing jeneng Janaka. Yen ketemu rangket atung kakutan ana barat. Yen to aku gelem mateni ora suwe mateni dapurmu. Ning wis tak iman. Kowe wis tak iman. Yen kowe gelem mertobat tak wenehi mangapura. Eh, para kuto cemloke pakunjaran. Nggih, yes, sinuwun. Wah, dadi tandan kowe. Waduh, sinun Prabu Gardasuara kepikut ing mungsuh. Yen to aku mbacut malah kuwirangan. Parwadya Balaya saya mundur nekuk penjalin. Oh.
tersingkar sandiro tining kanyo mani selingiro Gusti wah mamirah ing sun saya hambel asah lecek kira sih ngajang paparangan watang samya butung tuh mbak portol kira sebengkong tameng sempa kaparapal tanpa wicalan kata wadil boleh ikang kapara jeng madhaning palegen ono kan jebabah depan di bantolo awet kata mang panah ono ikang suwek dadani awet kababat ing bedomo watang ikang sempa pundak ikabu peng bindi Ramo balung itu ke gulap becaking mengising peperangan. Bagi kutum yang remuan kripto momor gendir kami sepit urung tangan ranting. Kudus yang anam pedodo krono kukusing seluruh ikan tasiku mending majani yang palagan. Terutama si mambet arus yang ludir lambah-lambah nulesi bumi. Caper betul gembel yang kegilang nih. Sedap tengkang kahanan nulis ngancek. Ing wanci madioratri. Sang soyo dalu hararas abira kang lintang kumedhak estesonyo tengah wengi lumarang kantaning pos pipa
karang nyuwang ing pudyani ro sang dwijawara brengen lir swaraning matu manungsung saha rining gambang patas manis pupus satu sangka katon ku menyar gelar beking taranggono ngiglokan miglo maku hang muli sudomo mula togo ngambor subeng samping rebut perbelawan soroteng kartiko cilondor panyayah nilo pakojo manjing tengah yang dalu dari wotong sambeting kondo amok sangke madya desa kapiarso kidu nganyar korok muji marang ritan yang kang moho ngawoso lakuning wengin dari aki sang iwang sitor sepi kang manjing bumi kalau semono bangwit tang semilak jenggo pratondo wis gagat arahino datak saya kalau biar pajar pun soroteng ngarko gemeribah isini bawa no meleh perbowo dedep tidem Thank you.
Thank you.
sarsur kulonan mak mak kemak irit tete tak oyang irit tete tak oyang ingin bertandang tanggung gawe kaki mesti mati kaki mesti mati tak berliling rimis besi Kang Mbak Yu jelali welengku yen kowe lumaku ora perlu kesusu patrie supaya slamet takon koni kasumpe dokya iki mantar balik cungkir jantung waktu ini negara ada jurnal suasana prihatin nanging kanti wayangan bengi ini ujubi orang kita klungsu-klungsu dari udu atur penglipur marang warga agung ing kutha Solo khususnya nuswantara umumnya ya kan iya le syukur bagi saya utur dini saya ada mulung yang penggali soko bapak rektor sak jajarane paring penglipur marang masyarakat lumantar awak dhewe iki sak kanca ya, Gong. Iki jenenge warga agung UNS Donoroso kok, Kang. Percaya wae, Truk. Ora utah bakal malah utuh, sedekah ora limpah malah saya bakoh. Bener kandhangmu, Gong. Warga agung UNS kang waktu iki rumangsa disenengke artinya tumrap warga masyarakat mesti padha ndonga. Ndongaake marang keluarga agung ing UNS. Sugengi tansah pinaringan karaharjan, katentreman, kamulyan, kamukten, kawibawan, kebagas kewarasan lan kanugrahan. Iya. Utamane Bapak Rektor ya, Truk, tetep padha dadi songsong agung tumrap para warga ing UNS kene. Gusti ngijabahi Kang Gareng. Awit kudu wiling marang piwulang luhur kang wis ndhawuhake sing surasane mengkene. Negara iki bisane ngadeg merga saka daya patang perkara. Siji yaiku ngelmuning para pinter. Kaping pindho adiling para pemimpin. Kaping telu lomane kang padha sugih bondo, kaping papat dongane para pakir miskin. Mila
penyuwun kula dumateng warga agung ingin sampun wikanso, ingin sampun pinter, sampun ngantos kendhat anginipun nuntun dateng tiyang gesang menika tumuju dumateng merga ingkang leres, merga ingkang dipunridhoi dening Allah Subhanahu wa taala. Wonten ing kagem para pejabat menapa kemawon keparang ngoto mindhak ingkang ngadil. Awit menawi mboten adil, mangke mindhak mahanani cacat asmanipun tuwin mboten tutup jabatanipun. Dene kagem para ingkang ngrumaos nasibipun kaparingan keleresan, monggo sami kersa dana weweh dumateng ingkang wajib dipun paringi. Bondo panjenengan ingkang benjing derek debat tengah dan jati inggih ingkang jenengan sedahaken kala wau. Wonten ing kagem para kadang ingkang dereng sae nasibipun, monggo sami sareng-sareng ngaturaken pandonga kunjuk ing sanding Ilahi. Mugi-mugi Allah paring ridho nuntun dumateng lampah panjenengan para pakir miskin tumuju dumateng nasib ing langkung sae malih. Amin, Truk. Ngene lho, Truk, piye, Gong? Masyarakat kuwi butuh mung 85 kok, Truk. 85 ki apa, Gong? 85 yaiku siji wareg tegese kecukupan ing bab perkara pangan. Loro wastra tegese kecukupan ing bab perkara sandang. Telu waras werdine terjaga ing bab kesehatane. Papat wasis tegese diudi murih padha pinter rakyate aja nganti padha bodho. Iya. Merga yen bodho mengko mundak dadi pangane wong pinter. Sing kaping 5 wis ma tegese ora keteng mung sak kepel wong urip kudu duwe omah. Cara manuke kudu genah pencokane, Truk. Iya, Kang, haah. Mula penyuwunku marang sing nata negara kepiye bisane walimo mau dirasakake dening rakyat kecil kaya sak bangsane Bagong ngene iki ya, Deng. Iya. Kejaba memenuhi apa sing dadi aturi Bagong jroning budidaya makmurake rakyate. Tak suwun anak putune dhewe aja nganti dibet-beti tinggalan ya iku wujude utang. Upama nganti kepepete peksa utang, ning utang mau ya jumbuhna karo asil wul pemetu negarane dhewe iki. Syukur bagi kebutuhan negara dhewe mau bisa dicukupi kanthi ngendhelake sumber daya alam ingkang kinandhut ning bumine dhewe iki ya, Truk. Ya, Reng, haah. Moga-moga wae Gusti ingkang paring ridho marang bangsa kita tumuli kasumingkir saka ing kacintrakan ya, Kang Gareng. Pulih bisa tentrem maneh lan utuh manggoning bangsa Nuswantara iki. Amin ya rabbal alamin. Tatuk, Pak. Sawetara surang sowan marang kampus UNS. Monggo aku ngerti dhewe saben taun angger Dies Natalis mesti gelar kelir. Iya, pancen kuwi dadi syarate kok, Truk. Durung kok diarani Dies Natalis yen durung wayangan kuwi UNS. Mbuh kuwi dalange sapa? Sing penting ayo ngerjakake wayang, aja nganti ditinggal marang bangsane dhewe. Keparinge panitia iki Petruk sowan sak kanca pengrawit saka paguyuban Amardi Budaya dadi Indah ingkang dicekak Abdi. Iya. Gong wayang uga didhawuhi nggawa srakitanku cepu-cepu diraupi ya, Kang Gareng. Iya ya, sakniki ya kaya ngene iki. Pesindene Catur Widuwati. Catur papat Widu Sorowati ki sugih. Sapa wae sing sibo iki, Truk? Saka tengenku pas iki mijil saka Ponorogo asmane Ibu Pahmiyatin. Ning saiki wis lenggah ana Kutha Solo. Iya. Terus angka loro kuwi asmane Ibu Setyawati saka Kediri. Saka Kediri, heeh. Kang angka telu Ibu Darsini saka Sragen. Bu Darsini, heeh. Sembah nuwun, Bu. Pareng-pareng berkah ing dalem menika. Tak jaluk hawa omah aja digawe rene. Moga eling basa cekepan aja nganti ora eling. Iya, wong mangan ning nganggo nganggo apa? Nganggo kecer. Iya. Ya ana kene iki menungso iki ora sampurna.
Ya, sing sampurna ki mung Allah karo Raka. Bagong edan mangarep promosi. Terakhir Ibu Yati saka Mbluro. Wah iya. Papat iki sing ngrampungi. Heeh. Didum nyiji-nyiji turah siji lah dobelane Bagong. Aku wis ora dobel kok, Truk. Aku wis saya tuwek istri mau siji ae. Iya. Wah, iki sing rawuh ora umum. Ayo kangen karo awake dhewe. Heeh. Ngundang kowe ya larang kok, Truk. Apa? Ngundang kowe ya larang. Mung ana nawake tune kok, Gong. Lah nek ngundang kowe Truk kok larang iki mung pira to? Ya dibanding karo Mbak Krisdayanti ae coba. Sak lagu pirang 10.000 apa pirang 100.000. Nyambut gawe mung pirang jam gek umung wong pira. Lah iki coba wong 50 iki wong kabeh iki. Iya. Nek awake dhewe mlaku ya mlaku. Nek awake ora mlaku ya tetep mlaku, kabeh kanca ya mlaku. Sambene akeh kok. Glendah iki ana tembang to 1000 kutho to. Nek iki 1000 beskap lho. Wah. Sok akeh sing diderek ya iya kabeh diberkahi kok. Iya. Kabeh diberkahi awake dhewe wis kentekan berkah. Lah iya. Bener Bayu mau karo kancane wingi do pangling. Iya. Ing ngatasi keluarga kok ya bagi binage. Kaya ketoprak. Iya. Aku ki tak kira slamet ki tak wis ora nyang tanah Jawa lho, Pak isi Bali. Sapa slamet nganjuk ki. Dempen ning tanah sabrang iki suwe ora mulih bae, cai pindah KTP. Tibake Bali neh. Lah ya ning ora melu sapa. Tibake nunggone anake sing arep manak. Iya. Ya jenenge wong tuwa ki kaya ngono kuwi. Saya tuwa ki saya abot, ki pancen bener. Simbah ki mung dienggo tambah. Simbok mung dienggo tombok. Engkar ku dadi wong tuwa iki sik ku arep ngisis supaya rasane ora werna-werna. Anak putus gembrayah, anak ya wis dadi kabeh. Aku ada linggih ning kursi karo udut ngerokok Pak Yose ono masalahe. Wong cek urip kuwi mesti ndek masalah to, Gong. Ha iya. Kuwi wis manusiawi wis alami. Iya. Saya seneng atiku adik-adikku para dalang padha nglumpuk. Iya. Sing di radio Suara Sleng ya iki mah ya ora negake karo kakange ya teko kene. Anu buka parkir kok warsine kok, Truk. Buka parkir, heeh samur apiyah to omah mau. Linariki pandit karo Amar. Wandamu. Iki adikku Ki Maryono Ibrahim mah ya ketok ana kene. Kok terus metu nyang dimbuh otok. Otok. Adikku Cahya Kuntadi ya sagarewani isih lenggah. Ah iya. Wah, komplit bengi iki. Heeh. Wis si beberapa hari iki panjen solo to anu kok udan wayang kok, Truk. Iya. Bengi iki awake dhewe nang kene, asuk sapa meneh. Bengi jare barengi, Truk, iki. Eneng endi? Eneng SMKI kono iki sing dalang adikku Ki Tengkleng Sri Susila. Kok diwale lah ya, weh syukur aku melu seneng. Sing penting wayang ki ngrembaka aja nganti punah. Wah iya. Digudang karo pan ben wayang aja dadi tontonan kok. Ya dadi tuntunan barang kuwi. Heeh. Ayo Kang Gareng iki metu awake dhewe ujupe atur penglipur. Atur penglipur. Heeh. Dasar iki disiarake langsung dening RRI Stasiun Surakarta karo Radio Suara Sleng karo Radio Rama Sleng. Wah iya. Wilujeng dateng wonten ing dalemipun piyambak-piyambak lumantar radionipun. Iya. Simbok wis meling aku anu tak anyari batune kok nyetel karo anakku Bagong. Ha iya. Simbok betah melek lho, Truk. Simbok wah piye ta ngri linggih srek ngene terus. Wah, ngene cipta.
Ngorok. Malah ngorok. Tegese wis meleh penggali simbok iki. Ha iya. Ora kadang wagon ya wah. Rawuh jangkep. Ora kadang wagon, heeh. Sing di warung ya teko kene, warung manan, heeh. Ki si Banti Glinding. Iya. Ya ana, heeh. Pak Bambang Togok ya ana sekalian. Wah iya. Lah, pamer jam saya ini. Ha iya. Ngumpak wong terus entuk jam. Ha iya. Aku ngumpak entuk pulsa. Ha iya. Ayo reng, iki akeh naolo kang ditompo. Iya. Ono layang katur dumateng Pak Petruk. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Weh, iki sugeng rawuh, sugeng dalu khusus kagem Pak Haji Anom Suroto dan rombongan di kampus biru UNS Solo dalam rangka Dies Natalis ke-35 Lustrum ke-7 tahun 2011. Suwe ora jamu. Waduh. Memasuki Dies Natalis ke-35, UNS tidak lagi dipandang sebelah mata dengan prestasi mahasiswa dan dosen serta tenaga administrasi mempunyai prestasi baik di dalam negeri maupun di luar negeri. Ketika telah suksesnya UNS dalam proses pemilihan rektor yang berjalan sangat demokratis, Prof. Dr. H.M. Samsul Hadi atau Dr. S.P. KHK rektor 2 periode memimpin UNS dengan sukses dan rektor terpilih Prof. Dr. Rapik Karsidi M.S. Insya Allah pertengahan April 2011 akan dilantik oleh Menteri Pendidikan Nasional. Amin ya rabbal alamin. Ih, namun titip dumateng calon rektor ing badhe ngantos sampun supe Prof. Wayang terus lumadi ing saben Dies Natalis. Amin. Heeh. Dalengipun sinten monggo barang sing penting wonten kelir jumeneng wonten ing mriki. Iya. Ya sodar pecel, ya sodar sambel goreng, ya sodar sate ben ngrasake warna-warna upamane ngono kuwi. Iya. Terima kasih layang sampun dipun tampi menika wau. Wah, wonten malih menika. Selamat dan sukses dalam Dies Natalis UNS Solo ke-35. Memberikan penghargaan UNS Award kepada Ibu BRA Dr. Muryati Sudibyo MSI Presiden Direktur PT Musika Ratu atas prestasinya dalam pengembangan budaya dan Bapak Insinyur Joko Widodo Walikota Solo atas prestasinya dalam penataan praja pemerintahan. Ih. Ingongo gangsa Pak Petruk nyuwun lelagon sapu tangan utawi jago kluruk slendro karya Kinarto Sabdo. Oh inggih. Katur ingkang kinurmatan sedaya pimpinan universitas dan fakultas serta spikas akademika serta pemirsa dan tak lupa para teman-teman wartawan liputan UNS SG wartawan senior Mas Komarul dari Kedaulatan Rakyat dan Ustadz Jopo dari Suara Merdeka dan Mas Bahtiar humasnya UNS serta kerabatnya Pak Petruk yang tergabung dalam wagon. Meh. Menapa saged kula nderek wagon? Oh, kenging. Kepareng monggo. Sugeng mirsani pangeran dumugi paripurna lampahan dalu menika matur sembahun. Salam taklim kawula didik Mangku Projo Staf Rektorat UNS. Wah, Pak Didik. Wah, iya kanca mlaku ning manan, Pak Didik. Iya. Monggo bergabung dateng wagon Pak Didik. Pun murah meriah bakal lemu selawase. Wah, iya. Sing ora lemu piye mubeng pisan carapane pindho kok. Ha iya. Inggih sembah nuwun sampun lawasaken paripun awala. Katur Pak Petruk nyuwun ulur kambang, Pak. Waduh, ulur kambang. Katur kanca-kanca UNS khusus dumateng kanca-kanca ing FKIP UNS kaping kalih katur sederek kula ing tlatah Suruwan Bulu Polokarto saking kula Pak Ponidi. Oh nggih. Ulur kambang alon-alonan dikarep nyemek ya, Truk. Heeh. Kaya ngapar ngrasake ulur kambange piye Kediri iki.
Monggo Mbak Setyawati pun aturaken ulur kambang slendur songo. Monggo.